Bismillahirrahmanirrahim. Kadzabat qaumun Nuhinil mursalina idz qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaquna inni lakum rasulun amin. Fattaqullaha wa atii'un. Kadzabat gorohna sapa kaum Nuhin, sapa kaum Nabi Nuh. Al mursalina ing rasul sing diutus. Bitakdzibihim sebab oleh gorohna kaum Nuhin lagu maring Nuh listirakihim. Krana padane para anbiya, mereka sama sepakat fil maji ing dalem teka bitauhid lan gawa ajaran tauhid. Auli annahu ta krana satemene Nabi Nuh lilupsihi krana suwene menenge Nabi Nuh fihim ing dalem kaum. Ka annahu kaya sedune Nuh sing rasul sita iku rusulun fungsine kados pira-pira rusul. Wa ta'nisu qaumin tenaknisna lafat kaum bi tibari maknahu lan ngitung maknane kaum. Wa tadhkiruhu te mudzakarna kaum bi tibari lafzi kelawan ngitung lafate kaum niku mudzakkar. Iskola nalikane ngendikan nagum maring kaum sapa akhuhum dulure kaum nasaban apane nasabe. Rupane Nuhun sapa Nabi Nuh. Nabi Nuh niku senasab dengan kaume ala tatakun mbok yo takwa sira kabeh Allah ngono. Ini saat temen ingsun aku maring sira kabeh rasulun rasul aminun kang kena dipercaya ala tablighima. Ing atase nyampekno perkara usil tukang den utus ingsun bihi kan. Fataku mongko wedya sira kabeh apa ing Allah wa ati ulan to ato sira kabeh ni ing ingsun. Fima ing dalam perkara amuru kang perintah ingsun kumi sira kabeh bihi kan ma min tauhidillahi saking tauhidna ning Allah wa taati lan taat ning Allah. Wa ma asalulan ora njaluk ingsun kuming sira kabeh alaihi ing atase ikilah dakwah ai alaihi alama da'utu. Ala tablihi tegese ing atase nyampekno tauhid. Aku ora njaluk min ajrin ing opah apa wae. In ajriya illa ala rabbil alamin. Ora ana te opah ingsun. Sawabi tegese ganjaran ingsun illa ala rabbil alamin kecuali ning Allah sing mengirani sak alam kabeh. Fataku mongko wedya sira kabeh Allah ing Allah wa ati ulan to ato sira kabeh ning ingsun. Karro hubolan baleni sapa Nabi Nuh ing hadal qala takidan krana digawe taukid, ngukuhno digawe penguat. Qalu padha ngucap sapa kaum Nabi Nuh, anu minulaka wat tabaakal ardal. Anu minono to percaya kita nusot dikutikse bener kita laka maring sira eli kaulika tegese maring pengucap sira. Tawat tabaaka hale anut ka ing sira sapa al ardaluna pira-pira wong sing ina-ina kabeh orang-orang bawahan wa fikiraatin wa atbaukal ardalun. Utai pira-pira pengikut sira jamu tabiin. Mubtada unte dawu atba'u ka dadi mubtada. Utai pengikut sira iku al-ardalun pira-pira sing ina. Aisha falatu tegese pira-pira wong bawahan. Kalhakati kaya dene tukang jahit atau tukang tenun wal asaqifati lan tukang sapu, tukang sepatu wae tiang-tiang sing inon. Kala dawuh sapa Nabi Nuh, wa mau te apa iku ilmu ingsun, ayu ilmin tegese dene pengetahuan ning ingsun bima lan perkara kanu kang ana sapa ngake ya maluna iku nglakoni sapa ngake. In hisabuhum illa ala rabbi. Ora ana te hisabe wong akeh, ma hisabuhum illa ala rabbi kecuali ngatasé pangeran ingsun. Fa yujazi mongko males sapa Allah ing kabeh. Lau tasyuruna lamun ngerti sira kabeh, tak lamun ngerti sira kabeh dalika ing mengkono-mengkono amal. Ma'ibtumuhum mongko ora ngino sira kabeh ing kaum. Cek wong gedhe wong cilik ku hisabe urusan amal, ora urusan status sosial, iku ora urusan dawuh Nabi Nuh. Wa ma ana bitoridil mukminin. Wa ma ana lan ora ana ta ingsun ing bitoridil mukminin kelawan wong sing nolak wong mukmin. In ana illa nadhirun mubin. Ma ana tegese ora ana ta ingsun iki illa nadhirun kecuali memberi peringatan mubinun kang jelas. Ai bayyinul indari tegese banget jelase oleh ngekeki peringatan. Kalau padha ngucap sapa kaum Nuhin la ilam tantahi lamun ora kak leren sira ya nuhuin. Kowe ora leren ora berhenti amma sing perkara takulu kang ngucap sira lan maring kita. La takunan naktine bakal ana sira menal marjumin iku wong sing bakal tak antemi bil hijarati klan watu abisatni ta klan tak pisoi. Kala dawuh sapa Nuhun robbi dengeran ingsun ina kaum sak temene kaum ingsun kadhabu mendustakan sapa kaum ingsun fakta. Mongko kula aturi buka panjenengan bene antaraning ingsun wa benahum antarane kaum fathan kelawan buka tenan sedaya keputusan sing jelas hukum tegese damela keputusan panjenengan wa najilan nyelametno panjenengan ingsun wa manan wong makya kang sertane ingsun minal mukminina saking pira-pira mukmin kala dawuh sapa wa taala fa anjina
Mongko nyelametno ingsun ku ing Nabi Nuh wa man lan wong ma'hu kang sertane tak selametno fil fulki ing dalam perahu utawa kapal al-masfuni kang penuh. Ail mamlu'i tegese kang den penuhi minan nasi saya manusa wal hayawani lan pira-pira kewan. Barang ngono suma akhrok namung kono minang gelam lan ingsun ba'du sakwise nyelametno sing apik badha injahim sakwise nyelametno sing apik. Allah nenggelamno al-baqi nak ing sing ora apik ing sekerine min kaum sangga Nabi. Inna fi dzalika satamna ing dalam kabeh ayat tenan kene ana ayat wa maka lan ora ana sapa aksaru makake kaum mukminina iku mukmin kabeh. Wa inna rabbaka lan satamna pangerane sira Muhammad la wa tine uta rabbuka al azizur rahim iku pangeran kang menangan al aziz ar-rahim kang akeh welas. Kalau cerita sedikit tentang Nabi Nuh. Nabi Nuh niku nak ngendikane para ulama awal rasulin ba'atsahu wa fil ardi. Dadi rasul pertama sinten Nabi Nuh. Adam mboten diitung mergo dianggap namung nabi sing ngurusi putra putrine piyambak. Idris nggih mboten diitung dianggap nabi sing nggih nabi ngoten mawon. Dados Nabi Nuh napa istilah awal rasulin ba'atsahu wa fil ardi. Karena nabi urutane kan Adamun, Idris terus Nuh. Jadi Nuh ini generasi ketiga dari urutan nabi. Tapi dari urutan nasab yang pun banyak. Nabi sing khas rasul nggih mulai Nabi Nuh. Terus umate Nabi Adam kados jenengan kula sakniki ini Sulaiman mboten Bani Adam min dzurriyyatin Nuh. Nggih dados generasi Adam, Idris niku entek. Kantun tiyang 80 sing selamat sing derek praune kapale Nabi sinten? No, mulane tiyang sing sakniki urip zaman Rasulullah niku tiyang sing sakniki urip niku diistilahno teng surat Isra dzurriyyata man hamalna ma'anu innahu kana abdan syakura. Dadi nggih tiyang-tiyang sing sakniki sedanten istilah apa dzurriyyata man hamalna ma'anuhin innahu kana abdan syakura. Terus kula jenengan sedanten niku turunane tiyang 80 sing nderek teng kapale Nabi sinten. Artinya kita harus bangga piye-piye mun disterilkan nggih karena kita sudah steril nasabnya diperbarui. Jadi sing liwat kobil nggih sing wis bulet-bulet niku diperbarui lagi kita pakai nasab napa? Nasab baru. Ya niku 80 orang sing semuanya napa? Mukmin. Terus setelah itu ya kita cemari lagi terus saniki nggih macam-macam. Nah, terkontaminasi lagi. Parah meneh saniki. Nah, terus ciri khas tiyang dakwah niku benten-benten. Nabi ulul azmi kesepakatan ulama niku gangsal. Ya, Nabi Nuh, terus Ibrahim, Musa, Isa, Nabi Muhammad. Tapi satu-satunya Nabi ulul azmi sing Nabi Muhammad enggak boleh ngikuti tradisinya itu kepada Nabi Nuh. Kalau Nabi Nuh nampun duka niku maksudna sak anak putu. Nek maksudna sak anak napa? Putu. Jadi Rabbila tadzar alal ardi minal kafirin napa? Dayyara innaka intadarhum yudillu ibadaka wala yaidu illa fajiran kafar. Gusti tiang kafir itu musnahkan sak anak turune. Engko misale wong kafir iku kok di anak turun, yo anak turune yo elek pisan. Wong anake wong gendho ya mesti dadi napa? Gendho. Iku pikirane Nabi. Lha iku sing nyuwun sewu gak dicocoki utawi dibedakno teng syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syariat Nabi wong gendho iso dadi anak saleh. Meskipun kowe ya rada bisik-bisik saleh iso dadi anak gendho paham nggih lan niku yo kowe yo aja GRC iso diwale nggih saged napa? Diwale. Tapi sing jelas niku ini enggak bisa diikuti oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malane dalam Thariqah Sadiliyah niku Abdul Hasan As-Sadili niku ngendikan jelas umpama ilmune Nabi Nuh kaya ilmune Nabi Muhammad anna fi aslabihi mayn yu'minu billah. Kalau andekan Nabi Nuh itu tahu kayak yang diketahui Nabi Muhammad bahwa dalam punggung-punggung orang kafir itu ada zuriyah, ya ada sperma zuriyah calon mukmin, maka Nabi Nuh tidak boleh atau enggak berani masuk ke kaumnya. Kalau nak mateni wong kafir, berarti dia mateni potensial mukmin yang sekarang sedang dibawa orang. Nah, itu repot.
Iku nunjukno nak Nabi Muhammad itu secara ilmu luwih hebat timbang ilmune Nabi Nuh alaihi salam. Mergo jaga potensi. Dan itu dibuktikan Allah. Ini ku malakul jibal matur teng Rasulullah siap menghabiskan orang Quraisy. Terus dari Nabi Muhammad, kulon siapa nih teng kitab Bukhari, teng kitab Sahih, asawwahu ayyukhrija min aslabihim may ya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Ojo piye-piye iku mereka iso wae sok ben duwe anak sing iman be Allah la yusyriku bihi syai'an. Tenang. Abu Jahal dia anak jenenge Ikrimah wali merah karuan. Ikrimah bin Abu Jahal. Top-tope sahabat sing bela Islam jenenge Khalid. Khalid ku anake Walid. Walid ku gendho-gendhone wong sing musuhi Kanjeng Nabi. Sapa sing ora roh jenenge Walid bin Mughirah? Sinten Walid? Abu Lahab duwe putri wayu melok hijrah jenenge Darrah. Anake Abu Lahab. Sampai pas derek hijrah teng Madinah digojlok mek tiyang-tiyang Ansor, tiyang Muhajirah. Mayuhni angki imanu kisayan. Kowe ora bakal imanan tampa wong bapakmu kafire dinas Quran. Bapakmu kafire. Akhirnya matur Rasulullah duka. Duka. Bagaimana mungkin Anda menyakiti keluarga saya di depan saya katanya. Karena Nabi duka terus sahabat itu toleransi yang germakmu medar ora maca tabat jada itu sangat-sangat apa menyinggung. Mulane maca Quran ya hati-hati. Mergo riyen wonten tiyang munafik damel masjid. Niku imame men maca abasa wa tawalla anjaul. Ben wong eling nak Muhammad tu tahu salah, kurang ajar kok kanthi wong gendho, mulane wong hati-hati. Kowe maca Quran kok diniati ngenang salahe Nabi Muhammad. Mulane wong iku ya ane ada kaya kowe ra paham wis maca apa kono karep-karep. Sing penting cepet nang bar wis bar wis. Kemudian nak traweh, Waratulin Yasir wa Akbar. Parah. Jadi macam-macam dunia macam-macam. Nah saat ini kita bener teori ini Nabi Muhammad kata gendho ora salat anake melok TPG, anake poso bapake rong poso. Anak iso salam bapake ora iso napa? Salam nunjukno nak wong fasik ora mesti anake tetep napa? Fasik. Nak wong saleh anake fasik jarang, enake mati Nabi Muhammad jarang. Paling anake kiai alim paling medun ra alim, tapi kan gak nganti fasik. Jarang nganti fasik gendho teman-teman, paling medun sithik-sithik engko balik meneh. Paham, tapi gak jarang lah. Nah, iku sing syukur. Iku sing bedane syariat Nabi Nuh mbek syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cara kula nggih bener Nabi Muhammad. Saniki sampeyan hitung mawon. Niki dawuh Abdul Hasan Asyadili. Nabi Ibrahim secara lahir kan di bapak Azar. Gitu kan Nabi Ibrahim secara lahir kan di bapak sinten? Azar. Lah misalnya Nabi Nuh itu menangi Azar, terus Azar dipasutno. Sing kena iso. Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim mulai awal zaman dia anak Ismail. Ismail kena pisan. Padahal sangka iki kok lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuntas. Paham ya? Mulane jare pelasan sadeli piye Nabi Nuh kok ora nganggo ilmu Nabi Muhammad. Cara Nabi Nuh cek sugeng. Lah aku ora roh Nabi Muhammad kok ora wong dhisik aku kok kon aku. Lha iki mau cerita, dadi dunya iku ana ilmu, ya ana ilmu, ana hira iku sentimen. Lah ini terus sekarang jadi tarekat besar di dunia, sing sitok tarekat Abdul Hasan Asy'adili, sing sitok tarekat Haddad sing gada ratib Haddad di sini. Abdul Haddad. Sayyid Abdul Haddad itu sayyid paling khusyuk, mulai cilik wuto. Niku syukure ra karuan. Lahir wuto bapake sujud syukur, alhamdulillah anakku wuto. Minimal wis aman sangka maksiat mripat piye. Dhe bapak kok saleh. Dadi aku anake puto iku sujud syukur seneng alhamdulillah anakku puto minimal wis maksiat aman sangka maksiat tutu. Ya jane wong wali-wali wis beda. Niku Abdul Haddad nak ngendikan wong kok seneng maksiat utawa mentoleransi maksiat faqat ahabba ayyuk sawahu fi ardi berarti dene seneng nek Allah dilawan dimaksiati ning bumi. Ketat Abdul Haddad itu ketat sekali sing aran Nasaih Diniyah, sing aran Risalatul Muawanah, sing ya Ratib Haddad sing masyhur kenapa? Ratib Haddad.
Saya hampir baca banyak sekali karangan beliau, saya baca khatam. Tapi sebanyak-banyak saya baca karangan beliau masih banyak baca karangannya Abdul Hasan Asyadzili karena rata-rata Kiai Jawa itu dalam ini ikut Thariqah Syadziliyah. Jadi Thariqah Syadziliyah tapi rotibnya adalah rotib nopo. Nah Abdul Hasan Asyadzili ngendikane ngeten. Dan ini semua Kiai Jawa pakai makalah ini. Man ahabba alla yu'sallahu fi ardi faqad ahabba alla tadhara maghfiratu wa alla tadhara syafaatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wong kok kepengin donya steril sangka maksiat berarti seneng Allah ora ketok maghfirah. Yo seneng Nabi ra ketok duwe syafaat. Allah ketok maghfirah yo mergo ana maksiat. Maki Jawa nganggo iku kabeh, mergo umate fasek-fasek. Jadi ini banyak kepentingan. Selain ini dhewe ya rontok fasek barang kadang-kadang. Mengenai Thariqah Syadziliyah dikjaya di Indonesia. Gara-gara saya tidak tahu apa itu karena ikhlas apa karena perhitungan tadi itu mergo masyhur. Wong kok seneng dunya steril sangka maksiat berarti seneng ora ketok maghfirah Allah Subhanahu. Hasan Sadzali duwe murid jenenge Abdul Abbas Al-Marsi, ana sing maca Al-Mursi. Jan iki wong maca Mursi kabeh mergo ana Nurdin nama Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi ini sing di murid Ibnu Athaillah As-Sakandari sing aran kitab menapa Hikam. Kitab Hikam melok Syadziliyah wong debah guru Abdul Hasan napa Asyadzili. Lan iku di Hikam wonten cerita seorang wali teng multazam donga ya Allah selamatkan satu-satunya permintaan saya adalah selamatkan saya dari dosa. Rampun bener cara donga ora sakral. Tapi jawab Allah niku fa aina adu ghufran. Nek kira dosa blas sifat ghafurku tak ada kok wong kok ora tau apa. Dosa. Dene kuwi ape nganggurno sifat ghafurku. Akhire ra sida dungu. Nah, mulane kula ora ndonga perkarane. Mulane kula niku kiai paling tenang. Krungu kabar sampean fase kula tenang mawon. Tenang. Banyak kepentingan. Macam-macam. Lah iku ya ana bener. Piye-piye ana bukti Umar kaya ngono faseke nggih mati husnul khotimah. Khalid kaya Nabi Muhammad perang kalah ning perang Uhud ku gara-gara Khalid bin Walid. Kaya ngono akhire ya husnul. Lah wong saiki ku gembleng kabeh. Gobloke ngene wong saiki. Nak maca sejarah iku siap Khalid bin Walid kafir ngelawan Nabi mati husnul khotimah. Umar selawase musuhi Nabi mati husnul khotimah dadi tokoh Islam. Tapi nak kue neng hidup nyata di tonggo fasek kue rahasia bayangno ana kemungkinan husnul khotimah. Yo ilmu kok ora dadi perilaku. Ini tidak fair. Harusnya Anda kalau sedang punya bapak fasek atau tonggo fasek juga Anda membayangkan ada kemungkinan husnul khotimah sebagaimana kita baca dalam sejarah. Tapi kita iku orang wis gedeng mbek wong sawangane mesti sul khotimah. Lagi repot. Nah, mestinya ora usah ngoten, nggih biasa mawon wis. Nanti kalau mau cerita-cerita kalian tamu wonten tiyang mati ini oplosan. Ya mati oplosan, nunggu oplosan terus mati. Ya mati tenan ra urip ini. Kulo ya bingung waduh. Kulo kenyolati wong Islam saya sakit ibuke, sakit dulur-dulure wis. Kalau cerita niki mati jarene tiang-tiang mergo oplosan, tapi sing mesti nggih dijabut Israil wonten mawon cara ilmune kula ya menika ngono. Sing jelas niki kula jenengan ya ora Rasul Khotimah apa ora. Mungkin suatu saat kita ndak tahu napa matine kula jenengan Rasul Khotimah pas selingkuh napa pas mabuk ya ora roh. Padha-padha ora roh. Ya ana kemungkinan kita Rasul Khotimah mumpun saking mikir awak piyambak men rasa mikir mayit iki mboten penting mboten perlu sampean pikir iki ya ora anake jenengan. Pangeran ya wis duwe carane ngukumi. Lah lha apa sampean bantu mikir pangeran ini? Wong sampean ndak dimintai pertimbangan kok usul lah. Sing teko mikir wah payah Gus. Orang tuh nunggu komentarku piye jebule. Mulai sudah mikir awake dhewe ya dhewe ra mesti Gus Khotimah. Wes kalau sing wanita kok piye hukume biasa Mas aman. Cara mayite jemben bus warga utang jasa bae kula. Kok tak netral kok. Tapi kula ya ora ning swarga ta ora wae cah iku ora. Tapi yang jelas Rasulullah itu luar biasa. Nabi Muhammad itu luar biasa. Kanjeng Nabi niku
diaturi putrane Abdullah bin Ubay bin Salul. Iku ora munafik bin nasil Quran. Eling-eling munafike Abdullah iku munafik bin nasil. Iki kiye-kiye sing kereng-kereng ben tau ngaji iki. Nah ora tak tobatno. Abdullah bin Ubay ku munafik bin nasil Quran. Wes dinyatakan Quran bahwa cah elek iki munafik. Mergo darani nabi kaya asu kuru, ula kucing kuru. Jadi Abdullah bin Ubay ati yang Medina asli. Ketokohannya tergusur karena ada figur yang bernama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini aslinya merovokasi tiang-tiang Arab. Iya, perantau kok hormati. Kita ini penduduk asli. Mulane masyhur kata-kata ning Arab, "Samin kalbak yakulka." Asumu lemok nongkor amangan kowe. Maksudnya nyindir Nabi Muhammad. Wa akhire duka pangeran. Kok nabine disinggung dipadakno ngelemokno kucing kok mangan kowe. Ngelemokno asu kok mangan kowe. Akhirnya Allah ngutus Jibril kon nyritakno iku Nabi Muhammad, yaquluna la irja'na ilal madinati la yukhrijanna al-'azzu minhal. Mereka itu berkata, di semua penduduk penjuru Madinah memprovokasi orang-orang Arab di Madinah. Ayo, engkau Muhammad kita usir. Maksudnya layu khrijanal azu. Kita orang terhormat sebagai penduduk asli harus mengusir semua pendatang sing statusnya al-adzal, orang-orang hina. Paham? Itu yang diceritakan Quran sudah diperhalus. Sebetulnya bahasa Abdullah bin Ubay lebih elek lagi. Samin kalbak yakulka. Apa samin kalbak yakulka? Asu melemok nongkor pangan. Allah nyeritakno itu sudah diperhalus. Iki omongane Abdul bin Ubay, yaquluna la irja'na ilal madinati la yukhrijannal a'azzu minhal. Lha ora elek-elek wong iku Abdullah ku dhe anak santri saleh mondok ning Kanjeng Nabi. Matur ya Rasulullah, kula suwun bapak kula nu nakal, salahe mboten karu-karuan. Kula suwun jenengan nyolati bapak kula. Rawuh Rasulullah. Orang ngono tok nyuwun sewu ya Rasulullah, jobae jenengan niku. Kula suwun kersane didamel kafane bapak kula. Maksudnya nggo ngancam malaikat kan wedi pakai jubah siapa. Jadi malaikat iso diteror kan wedi kan. Maksudnya kan iso nggo teror ning malaikat negara. Coba kamu nyiksa ini orang ini pakai jubahnya siapa. Dituruti Nabi, jubah Nabi dicopot, dikeno. Wong Islam ora tau dibungkus mbek jubah Kanjeng Nabi. Abdul bin Ubay dibungkus mbek jubahnya. Bar ngaten kan blonyo itu. Kan itu nih mbek Nabi jubah. Gitu itu nih mbek Nabi iku barokah. Saking apike Kanjeng Nabi. Wong diwelek-elek koyo ngono. Jor roh tenan aja iku cah elek dituruti. Allah nggih tesih biasa maksudnya enggak direaksi itu masih biasa. Pas Nabi badhe nyolati dicegat be Umar. Alam yakul dua kata wadilum. Apakah bukankah dia yang mengkritik engkau ya Rasulullah, dia komentari engkau begini cangkem elek ngene yang keluar dari perang Uhud terus. Oh itu elek. Terus jare Kanjeng Nabi, "Anni ya Umar." Mesti kowe nyingkir kok aku Umar. Aku iku nabi agar gak dilarang ya melangkat. Maksudnya aku iku nabi ra kaya kowe ra kakan perhitungan nabi itu kan beda. Nabi ku lugu, Bang. Nabi ku cerdasnya mergo nubuwah, asline lugu. Mboten akan perhitungan. Pas Nabi posisi badhe salat nembe Jibril turun wala tusolli ala hadim minhum mata abada wala taqum nawu ala kubri. Jangan sampai kamu nyolati orang munafik. Kondur. Nabi kondur jare ahli tarikh. Aslama min hadhil waqi'ah. Ku alfu baitin min Ali sinten Abdullah bin Ubay min ahli Abdullah bin Ubay. Gara-gara sikap Nabi yang sangat-sangat toleransi. Itu ada 1000 keluarga Abdullah bin Ubay menjadi mukmin baik. Padahal mereka orang-orang yang sudah berhasil diprovokasi Abdullah bin Ubay. Nanti kita mengambil lagi Madinah dari tangan pendatang. Maksudnya Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi gara-gara simpati Nabi yang simpatik, wong kok apike ngono, dinyak dielek-elek kok tetep teko, coba dijaluk dikene. Wong kok apike ngono. Iku ra kuat nak ra Nabi. Do iman kabeh, munafike ilang. Barokah sabar mbek ngempet. Lah saiki paling ra kuat iku ngempet. Paham ya, dadi kiai saiki ngedemi hak ku paling gak kuat. Cuma ra nganti ngebom ngono tok bedane, paham ya. Tapi kan ngrutune iku ra nguati wong nggih.
Ngempet ora kuat. Padahal syaratnya dadi tokoh yo kuat napa? Ngempet. Anak kowe ra kuat ngempet aja umat Nabi Muhammad, melok umat Nabi Nuh. Lah umpama kabeh kiai ra kuat ngempet, mungkin kowe ra dadi santri. Bapak dhisik mbah rong salat wis tuntas kowe. Wong mbah mijik rong salat kaya dadi kiai kereng. Lah umpama wong ra salat dituntasno pangeran sak kuwene ra tuntas. Yo ta. Lho gak usah munafik jawab ae. Wong buyutem yo rong salat ada ana ora salat tegas. Lah misale buyutem dhisik ditegasi sambil bledek. Kowe ra gak duwe aneh-aneh, biasa wae. Mane kiai alim sing abang fase ge sembiang. Iso wae sing fase iki iso ben husnul khotimah. Tapi kira usah bayangno, kok nang sing saleh iso sul khotimah. Kowe bayangno suudon berarti ora usah ngono, dibalik wae. Sing elek mbok bayangno husnul khotimah, sing apik mbok bayangno husnul khotimah. Padha-padha mbok bayangno husnul khotimah. Wong modal don ora terbukti Allah, ora ana pertanggungjawaban. Iki jare Habib Hasan Asadali, ilmu Nabi niku kurang, maksudnya tidak sesempurna ilmu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nyatane nggih tenan, sakniki terbukti kan umpama Azar dadi umat Nabi Nuh tuntas mboten. Lah nek Azar tuntas Nabi Ibrahim tuntas. Tuntas Ismail tuntas, Bani Kinanah tuntas, padahal kaum Quraisy turunane Bani Kinanah wa adnanu fil arabin intazawil ulumin nasabiyah ila babi Ismail nisbatuhu. Namun jelas Kanjeng Nabi ngendikan inna waha ikhtara min waladi Ismail Bani Kinanah wakhtara min Bani Kinanah Quraisyan wakhtara min Quraisyin Bani Hashim wakhtarani min Bani Hashim fa ana khiyarun min khiyar katanya. Allah memilih Bani Ismail terbaik Bani Kinanah terbaik Quraisy terbaik Bani Hashim. Saya dipilih dari Bani Hashim. Lah umpama Nabi sinten Azar ya. Azar melok umat Nabi Nuh tuntas mboten. Tuntas mergo kafir. Padahal dengan tuntasnya Azar sak duriyae iki ketok benerin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama oleh maksudno Nabi iku kesembadan, oleh maksudno. Wong Mekah Quraisy entek. Nah wong Quraisy entek ora ana Bani Umayyah sing iso memimpin Syria, sing iso naklukno Andalusia tok Spanyol. Terus sing iso naklukno Bani Abdi Samsin iki kelompoke Bani sinten? Umayyah. Lah umpama babahe tuntas ra Islam minoritas. Mergo muk lahir saka turunan minoritas. Tapi baru kayak Nabi sabar akhirnya era anak wis wae eling-eling ya Abu Lahab dia anak Darrah. Khattab dia anak Umar, nggih, Walid dia anak Khalid. Abu Jahal dia anak Ikrimah. Era anak wis dadi wong alim. Era putus tambah ra ketara wis ketok wong saleh tenan. Mulane iki gak iso bayangno, putune Abu Jahal misale dadi wong alim terus misale jenenge sapa? Bin Ikrimah bin Fulan. Maksud mereka bin Abu Jahal. Mbah sapa? Gak ero. Mulane Quran ngenyek wong khusyuk ngene. Dadi wong khusyuk ya kadang dinyek Quran. Mulane wong khusyuk kudu siap. Ben ra khawarit sampean tak elingno ben dadi wong alim manut Quran. Idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaikumus salam lasta. Mesti kok tabtahuna aradul hayatid fa inta wa maghanimu kathira. Di Quran nanya wong soleh ngeten. Kadzalika kuntum min qabl. Faman nawahu alaikum fatabayyan. Jadi misalnya ngeten nggih contoh paling gampang kan. Wae kejadiane nyata ngeten nggih. Ada kelompok cara saniki niku sak peleton mriku wonten Usamah bin Zaid. Ada beberapa sahabat Ansor. Tukaran mbek wong kafir. Terus di antara sahabat itu ada yang kepotong tangannya. Tak dudono silsilah ayat nih, kepotong tangannya. Terus orang kafir itu didesak terus hasilnya terdesak. Lalah ketika terdesak itu angkat tangan terus maca asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ambek Usamah. Kila itu Usamah, tapi rata-rata riwayat memang mengatakan Usamah. Pokoke ambek sahabat. Cara kula mubalak muni pokoke sahabat ngono. Kula kan punya tradisi ulama nyebut nama. Cara kula mubalak tak sebut pokoke sahabat. Ditusuk, mati. Nabi duka entek ngamek oleh duka. Bagaimana mungkin Anda membunuh orang yang sudah melafadzkan la ilaha illallah? Fa kaifa bika bila ilaha illallah? Kowe sok ben tanggung jawab nang kalimat la ilaha iku piye? Tapi nama qolaha taqiyatan. Mereka itu mengatakan itu karena taqiyah, takut pedang terus dia melafadzkan itu. Nabi
Nabi itu tiang apa gitu, tiang nabi ya nabi itu beda. Pokoknya iku nglafal la ilaha illallah ora oleh kok pateni. Sampeyan kita tanggung jawab ning akhirat. Wonge sik ngomong mun nate bacok tangan kula niku tangan kula putung. Bareng dekne terdesak muni la ilaha illallah mboten nabi pokoke mateni kula tetep bener. Ora iso. Piyambake iman niku golek takiyah, golek aman. Afala syakok tak angkol bi. Ya saiki dadane delok apa ngono tenan apa ora. Nabi cek duka. Walhasil terus pangeran oleh gojlok itu luwih mandi. Ini digojlok kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabayyan. Lho kok ora eling. Umpama zaman kowe kafir dientekno ambek wong Islam. Ra yo entek. Kowe ya tahu kafir. Bareng Islam dadi mayoritas kowe masuk Islam. Lho kok ora tak curigai kowe masuk Islam mergo aku wis menang. Saiki Islam mergo aku mayoritas. Pateni pisan. Dono wangi sahabat sadar. Mayoritas sahabat masuk Islam kan ba'da fathi Mekkah. Setelah Islam mayoritas mereka idza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kok aku ora curiga mbek kowe masuk Islam padha Islam wis mayoritas. Muga aku curiga ngono kowe ya tuntas. Dono wis. Lah wong saleh kudu sadar ngono. Dene zaman mondok iku ya turu-turu, ora tau sinau. Bareng dadi kiai nertibno mondok kaya dene ora tau nakal. Lha iku ora kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum. Zaman dadi pegawai negeri mulai itu, zaman sugih mulai itu. Bareng tuwek tobat amen kambinan takwa men astagfirullah, astagfirullah. Ketemu wong ora ning masjid, wong ora tau ning masjid. Lah kowe dhisik piye? Kowe tuwa-tuwa ning masjid kok gegerem. Soleh-soleh anyaran debutan kok gegerem. Lha iku pangeran anggo delong soleh kadzalika kuntum min qablu. Kowe dhisik piye ya eling to kowe dhisik. Terus faman nawa terus diparingi hidayah pangeran. Lan fatabayan wis saiki ora usah nemen-nemen wis biasa. Mane ana kiai rada kurang ajar, kiai jujur be kiai apik. Padha tuwae. Suwitok tegas nek ana santrine pacaran, sitok ora tegas. Padha tau pacarane kiai loro, padha pacarane, padha tau kuliah. Sing kiai rondo rapati tegas meniki. Cara kuwi tegas zaman nom. Tak lemah apik. Tegas kok tuwek, jan kes meh mati, mesti wae ora ngarah pacaran. Saiki santri puber pacaran mbokmu. Ya, tapi kan mari rusak. Lah roh jare sapa kowe? Ya jare aku mergo tau makon. Iya. Umpama zaman iku kowe ditegasi keimu terus kowe diboyong, ora gak dadi wong. Ojo ditomono perkara. Lah pangeran nak ngenyek wong saleh kadzalika kuntum min qablu famanna. Dadi wong saleh iku ya kudu ngaji. Pak, yen ora ngaji marai sok saleh. Pak, mulane wong saleh iku ngaji. Kulo niku wis kiai pengalaman. Mulane kulo ora tau tegas. Mun wis ngene-ngene ae sero ngene. Dadi wong kudu sadar. Mbah buyutemu cek rong salat, mbah yo ora salat, bapakmu rondok mampu salat. Anake terus kiai pahpoh. Apa nyuwe ping ora salat. Iya nyuwe ping buyutem se. Malah buyutem ora salat tuh nganti mati. Wong saiki ora salat terus mesti nganti mati, sowe Gusnul. Nek wong kudu eling kadzalika kuntum min qablu. Nah cara bahasa Arab kuntum kowe mbok yo eling zaman di. Ane wong iku kudu ngerti wong-wong Islam sing saiki iku sebagian turunane wong kafir sing didongakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya sing biasa. Anggap ae ana wong kafir iku tantangan nggo dakwah. Wis ngono ae. Nek mereka harbi yo kita lawan, nek ora harbi dianggap sistem sosial sing dadekno kita iso napa? Gak. Nek kalau nanti tanggleti tentara sing tugas teng Papua. Ya piyambake termasuk Muhyiddin senang sekali sama saya, sowan saya. Gus, Anda termasuk ulama yang setuju NKRI harga mati apa enggak? Yang takut tentara aktif. Bulon piai takut yang ngono ora roh. Cuma nak Papua termasuk Indonesia aku seneng. Bedanya apa, Gus? Ya beda aku kiai. Bedanya begini, kalau Papua termasuk Indonesia, artinya ada peluang dakwah. Ada PNS Muslim, ada pedagang Muslim, ada komunitas Muslim yang kerja di sana tanpa visa, tanpa paspor. Dan ini menjadi awal dari dakwah dan sebagian mereka berhasil mengislamkan orang Papua. Jadi saya tahunya pokoknya NKRI itu ya dengan NKRI ya maka ada peluang dakwah. Ya segitu saja tahunya saya begitu.
Jadi ini cocok ke siap, masih siap ngamankan kayak itu. Wah, tak terang loh. Pikirannya kiai semua tok, malah mulai siap. Apa hubungannya? Maksudnya seroku mulai. Nah sebetulnya orang kiai-kiai yang nyabari wong fase itu ya mau pikirannya, gue lahan apa? Dakwah. Ini semua tok. Mulane kula niru barokah Kanjeng Nabi toleransi keluarga besar Abdul bin Ubay terus. Ya sami mulane kula suwun sampeyan ana tangga terkenal fasik mati nek gak nuzur ya teko. Barokah sampeyan teko mungkin ibunya orang soleh, saudaranya orang soleh. Yang mereka tersanjung terhormat kalau Anda datang. Lah soal dekne fasik kok tak salat iku urusane mbek pangeran. Lah apa pangeran mbok warai? Apa buat demo? Harus gini Gusti Anda. Kalau enggak gimana ini? Enggak tegas. Wah, kok pangeran wis ro carane. Malah mbok warai. Ya bener ahli sunnah agena zaman wa mayamut walam yatub min dzambihi ya fa amruhu mufawadun dirabbi. Ana wong mati kok orang tobat ya urusane pangeran. Sing aran sapa iku ya ora ros pokoke ngomong ngono wae. Wa mayamut walam yatub min dzambihi fa amruhu mufawadun. Tapi ana wong mati kok orang tobat ya mbok urusane pangeran. Apa meneh donga ning mayat itu kan donga enak to. Gusti nek apik ya tambahi nek elek sepuro, semua ini pun urusane jenengan pun. Nah Imam Syafi'i luwe elek meneh nak ndung. Tapi elek apik. Imam Syafi'i nate disomasi mbek keluargane mayit gara-gara ndonga entono mayit Saliruhin mati ya. Imam Syafi'i diaturi, imam besar diaturi. Delok mayit Ruhin mengene tok ngendikan Imam Syafi'i. Ya Allah, jenengan tetap pangeran tanpa nyiksa niki. Nak enggak menjadi kebutuhan engkau, rasa siksa mbarno ra ampun. Mulai maksud. Pokoknya jenengan itu orang di kebutuhan nyiksa tiang niki. Nak mboten dadi kebutuhane jenengan nyebarno mawon rasa napa disiksa semula. Mulai keluargane mangkel. Tintani tenan-tenan muni ngono tok. Dan niku keluargane ngipi ketemu mayit itu, ketemu Ruhin. Coba Imam Syafi'i itu kasih hadiah, barokahnya doanya dia saya terbebas dari azab. Kena tiru rapo apa nak main dipisoi. Tapi kula wani, kula bolak-balik meraktek konten wana, kula wani. Wae nek rada terkenal ngalim rada enak, rada ditoleransi to aneh-aneh rada ora wis lara wis. Kula sering pemenang nak wae wis wopoh banget ten cek wani guyon kula mbek anak putune. Mulai krungu kabar nak anak putune bosen ngrumat nonton semalah wani. Gus dongani, ya, tapi aku ora tenanan, nak tenanan dong aku malah ra mandi. Lha ben bos ta. Aku nak tenanan malah ra mandi. Tapi nak dong aku tenanan berarti nganggep apa kayak polisi, nak gak prosedur gak ditompo. Pangeran Rahman Rahim ora pas lah ditompo wae. Ya Gus ra tenanan lah penting donga. Donga. Donga aku kok Imam Syafi'i, ya Allah. Nyiksa mayit niki mboten kebutuhane jenengan. Jenengan tetep pangeran ta mau nyiksa niki. Pun barno mawon. Ora kok muni sepuro mun barno mawon. Lah ibu terus akhirnya banyak yang mengaplikasikan doanya Imam Syafi'i tapi dimodifikasi. Masyhur wa anta ghaniyun an adzabi. Setiap donga ana tambahi wa anta ghaniyun an adzabi. Engkau tidak butuh menyiksa ini. Hanya menyiksa ini tidak menjadi kebutuhan engkau. Tapi cek parah Mbah Khalil Bangkalan, Imam Syafi'i cek parah Mbah Khalil. Mbah Khalil Bangkalan parah, masyhur, mutawatir. Ada mayat orang kaya di Surabaya, beliau ditunggu orang banyak karena zaman itu orang paling terkenal alim itu Mbah Khalil Bangkalan, gurunya Basim Asy'ari. Siapa yang enggak kenal Mbah Khalil Bangkalan? Syekhona Khalil. Bareng toko dinteni wong akeh kon nalkin mayat mung ngene tok. Ya Ci, aku sibuk pe mulang. Pokoke nek ditakoki malaikat muni ngenteni aku ya murah. Ya pokoke nek ditakoki malaikat muni ngenteni ketua rombongan ya sak mulah wis. Wis ngono tok. Ora ono mangane loro yo terus wong alim wis. Piye maksude? Sing tukang niru niku Mbah Bisri ape Mbah Mus ngger pidato teng ndi ya. Ya pokoke ngetakoki malaikat muni rombongane Bisri. Engko ben ngenteni aku malaikat. Jenenge takok ketua rombongan apa takok anak buah. Lalu kabar-kabare Mbah Khalil itu akhirnya jawab ketika ditanya para kiai, "Lah nek jenengan takoki kau yang ngenteni ketua rombongan jam Nabi Muhammad." Malaikat mungkar nakir ya ora wani ngadepi Nabi Muhammad.
Yo gak level le mosok. Mau aja Nabi kekasih pangeran sampai takoi. Ya repot ngono niku. Wong jadab-jadab iku repot. Tapi sing jelas apapun itu kita kudu ngerti ya. Bahwa eling-eling ayat kadzalika kuntum minkum. Jadi wong kudu eling asal usule di sini. Ono wong ndak fanatik nasab. Monggo paling nasab ku kiai teng Jawa paling banter nasab mau 3-4. Bariku yo mbah awam meneh. Sing boten Habib lho, sing Habib karuan Rasulullah sing boten Habib ayo. Hitung ayo, misale sing bangga Wali Songo tok Kali Jogo bariku ayo sapa? Bol sapa bandar sapa bar Kali Jogo sapa bapak ayo? Adipati ini. Pilotek tok ya. Tuntas tetep kok. Ayo contohno sapa? Bapakku iki kiai, bapakku kiai, mbae buyute wis. Iku eling-eling napa kadzalika kuntum minkum. Nah kiai liyane malah nak daerah Pantura aja mendingan kata sing pun 7 turunan 8 turunan. Saya kata lah sing jarang tapi. Benar, soalnya eling-eling ya, pokoknya mau sindiran kadzalika kuntum minkum. Itu yang Nabi Muhammad boten segaris dengan Nabi Nuh. Nabi Muhammad jelas-jelas kena khitab anitabi millata Ibrahim napa Hanifah. Kon anut napa tradisine utawi milai Nabi Ibrahim. Nah milai Nabi Ibrahim ini faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Sing anut kula nggih kelompok kula, nak sing durakani kula jenengan sepurane sing gedhe. Iki kula suwun pokoke mbek wong fasik wis cocok ra cocok wis disabari. Soal menegakkan hukum, misalnya harusnya dihukum ya dihukum. Tapi kowe ora usah menvonis bahwa dia pasti suul khotimah. Karena kalau Anda begitu saake anak iso wae sampeyan ndek anak saleh. Nggih putune saleh. Ngendikane Nabi, iso wae bapake kafir, anak turune mboten napa? Kafir. Saniki mung jelas terbukti. Mungkin sampeyan saiki terbukti namane sampeyan ndelok teng Rusia, teng Amerika, mualaf, patah sekali itu. Sing bapak-bapake kafir terus. Lah sing anak-anake pendeta sing saniki nguntungno Islam niku kuwatah sanget. Bapaknya pendeta, anaknya pun jadi pemikir Islam besar, pun anak putune pun akhirnya jadi bangga, jadi kebanggaan. Orang Islam mantan pendeta, sampai kiai-kiai doiri. Ini mulai cilik Islam rakon pidato, kono Islam lagi rong minggu kon pidato. Teng daerah kula nek ana mualaf pidato gak ditampa. Nah teng mriki cek laris, mriki kok mboten ditampa. Kok enak Gus, kene Islam mulai cilik rakon pidato, kono Islam lagi anyaran kono apa? Islam anyaran pidatone Islam kawak ngono wae repot. Tradisine ngoten daerah kula wae. Dieling-eling nggih, dados syariat Nabi Nuh yang enggak diikuti Nabi Muhammad itu menyangkut apa Rabbil tadzar alal ardi minal kafirin apa. Terus wonten syariat ketiga, ini syariat Nabi Isa alaihi salam. Niku ubudiyah mahdoh. Ubudiyah mahdoh belas gak intervensi pangeran. Nabi Ibrahim iki ana intervensi meskipun intervensi bagus. Dia nak maksiat ya jenengan sepurane sing gedhe. Nah dalam kasus yang benar-benar pelik yang enggak jelas jeluntrungannya itu Nabi Muhammad niku ngikuti Nabi Isa. Ini ketika ada kasus di mana orang secara lahir itu baik tapi ternyata mentalnya busuk. Niku ngendikane Nabi Muhammad fa'aqulu kama qalal abdus sholih. Ngeling-eling. Fa'aqulu kama qalal abdus sholih. Maksudnya abdus sholih niku Nabi Isa. Gini ku Nabi Isa akhirnya ngendikan intu adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Dadi nek ampun mentok niku Nabi Muhammad anut Nabi Isa. Gusti nak jenengan siksa intu adzibhum nggih niku kawulane jenengan. Tuhake jenengan wong milik jenengan. Tapi kalau jenengan ampuni, jenengan yang lebih punya pertimbangan layak ndak mengampuni. Jadi intinya enggak intervensi sama sekali. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Terus ada tiga perilaku Nabi. Yang Nabi Nuh nak roh maksiat langsung Rabbil tadzar alal ardi minal kafirin apa? Dayara. Kalau Nabi Ibrahim berempati, kalau bisa ya fa innaka ghafurur rahim. Kalau Nabi Isa sama sekali enggak intervensi. Ini ngendikan apa? Intu adzibhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum innaka antal azizul hakim. Anak ulang bingung ya anut Nabi Isa. Akhirnya kan gak ngambil sikap. Biasa mawon. Diundang ngoplosan mati ya teko.
Penyanyi dangdut mati ya teko, diundang kiai mati ya teko. Kadang ono sing cangkem elek komentar iku lho. Gus, lah anak kabeh teko bedane opo wong saleh mbek wong dolim. Lah kok wis ora bedane, nggih pun Gus ya wis kowe sing bedakno iku niku. Perkara nek mangkel kabeh kok ditekani aku ya masuk akal oleh protes. Gus, lah kabeh kok tekani Gus. Lah terbedane wong saleh mbek wong dolim piye? Ya ora masuk akal pertanyaannya. Tak takon. Lah kowe wis ora bedane. Pun Gus ya wis kowe wis sing bedakno. Wis takon. Jawab sing tenanan ngono Gus. Lah nek kowe wis roh bedane dolim mbek saleh apa nek Allah ora usah mbok warai ya muni ngono. Aku teko ngregani tangga ora perkara. Ya kaya Nabi Muhammad nekani ning Abdul bin Ubay ngregani anake. Samane ngregani tangga lah. Mergo anake tiyang napa? Semare kula suwun nek sampeyan ana mayit fasik. Itu ada kisah nyata itu lucu. Wonten tiyang niku wis naudzubillah kan muga ora menimpa kita. Ada orang itu bunuh diri. Padahal tiangnya nyuwun sewu cara lahir ke ustadz guru. Entah karena kasus apa tidak tahu. Niku wae hasil bunuh diri. Kiai-kiai itu karena dapat ilmu kalau bunuh diri itu enggak boleh disolat, itu enggak ada yang nyolati. Hanya orang alim berapa, akhirnya sing teko wong 10 wong alim kabeh sing duwe ilmune cukup untuk nyolati wong bunuh diri. Dadi malah keren akhirnya terus kok kiai-kiai kono ora ono sing wani napa? Nyolati. Yo repot. Mon madzhab ahli sunnah niku separuh. Bener ini namung separuh dalam konteks iki. Nabi Muhammad piyambak ngajari nggih namung separuh. Ngajarinya hanya separuh. Iki kalau cerita niki. Nabi ku nek ana wong terlalu salah, niku mboten purun nyolati. Tapi ngengken sahabate nyolati. Niki rungokno tenan ben sampean ngerti fikih. Nabi ku yo pancen hukum itu kadang harus separuh. Separuh gini ya, kalau semua orang mensolati orang fasik, nanti kesannya orang fasik itu podo mek wong soleh, podo-podo diperlakukan sama. Tapi nak wong fasik ora mbok solati, karena wong fasik, lalu kita ini akan kena hisab besar. Begini tak warai matematika ngene tak rungono, so angel temen nerangno sampean. Terus kowe sekali-kali seneng to mek syariat Islam, senenge kados kula. Misale Zaid mati gini, fasik, matine nganggo oplosan, mati fasik. Separuh orang soleh sebaiknya jangan nyolati, terutama tokoh, sebaiknya tidak nyolati. Jadi sing nyolati tak anggap wong sing GR tokoh, memang aturannya gitu, sebaiknya tokoh itu tidak nyolati, tokoh sentral tidak nyolati. Sing nyolati itu 1-2 orang Islam. Guling-gilingan siapapun mati alal Islam harus mendapat fasilitas di solati. Piawai nyolati mayat muslim itu wajib. Nah, ada ulama sosial yang memberi alasan, lebih ekstrim lagi alasannya. Jika Zaid yang mati oplosan itu tidak disolati oleh komunitas muslim karena orang Islam menghindari kabeh, pasti ada tradisi baru dalam kematian orang fasik. Misalnya pas mati dikirim ning kuburan mbek dinyanyekno lagu oplosan. Karena kita tidak menciptakan tradisi dalam mengubur orang fasik, pasti mereka akan menciptakan tradisinya sendiri. Mbok digotong ambek whisky, mbok di engko ngedusine ambek alkohol, mbok ambek napa? Bertus. Napa apa to oplosan iki? Ora roh dene wong saleh. Dene mau jawab, mun aja darani iso dene. Jadi kalau itu yang terjadi, orang soleh dihisab pangeran. Kalau baleni malih, ben sampean roh fikih. Enggak pancen iki ngaji fikih. Jika Zaid tadi orang Islam enggak melok nyolati, pasti mereka akan menciptakan tradisi baru. Ah saiki serana kiai sing teko, wis saiki ala kita. Kanca-kancane fasik teko nyanyi-nyanyi. Didusi ambek whisky, wa ambek nah whisky larang ra kuat yo ngombe whisky ora kuat kok. Bertos ya. Ya ora sing roti ubar. Kan kita malah repot. Akhirnya kiai-kiai itu taslim. Kula nate digugat niku. Kula niku tangga desa kula niku kawin akad nikah. Niku awane jam 2 dangdutan. Jelas dangdutan wis dangdutan wis ngoten niku lah serono ngoten niku. Jam itu nih kalau ditimbali, Gus mangke ngakatno anak kula. Tapi ngapunten Gus mangke jam 2 ge ono dangdutan. Lah kok wani kok aku. Lah paling jenengan pun pireng semawon. Waduh. Iya tapi aku ora delok mung tok wae mriko. Teko kula. Waline sapa? Niki. Seksine sapa niki? Ya kiai sing teko sapa niki kandhane kon teko aku sing ngundang. Teko kabeh ta. Aku sing ngundang. Teko. Ya udah teko. Gus nak nganti kita teko dianggap melegalkan maksiat mergo ana apa? Dangdutan. Kiai diundang ana acara dangdutan teko.
Ya kula alasan saya sederhana. Jika kita tidak datang, maka akan dikawinkan dengan tradisi yang tidak tradisi kita. Bagaimana nanti kalau dinikahkan dengan wali yang salah, dengan sahid, saksi yang salah, dengan cara yang salah? Setidaknya kalau kita sudah tidak bisa menghilangkan dangdutan, kita masih bisa mempertahankan cara nikah yang disahkan secara fikih. Jika anaknya ini nanti menjadi anak yang baik karena dinikahkan oleh kiai dengan tradisi yang benar, pakai wali yang benar. Kalau kita tidak mau semua, terus mereka kiai ra belum mengganggu caraku dewe. Akhirnya taslim, oh ya bagus gak apa-apa. Iki pikiran kiai, iku hebati Rasulullah. Tapi ojo kabeh, lagi-lagi sebaiknya ojo kabeh. Nak kabeh kok ono takok bedane wong fasik wong dolim piye nak mati kok padha-padha rame. Ha ya kan repot. Lah iku Kanjeng Nabi pintere ngoten, dadi wonten tiyang nakal wonten mati. Wong bunuh diri mati napa tiyang diutang mati, Nabi mesti ngoten. Rawuh terus mul kodur. Ngendikan sahabat-sahabat, "Shallu ala sahibikum." Ya dong yo kancam salati, aku ora usah kundur. Sahabat dhisik ra koyo LSM, gimana Nabi itu? Kok gak jelas kaya ora ono ngene. Ora ono Nabi kok dikritisi ngono ora ono. Paham? Mulane ketika Imam Nawawi teng Syarah Muslim ketika ngomentari sallu ala sahibikum dengan Nabi sebaiknya kalau ada orang fasik mati, tokoh sentral di kampung situ ndak usah ikut nyolati sebagai bentuk sanksi. Tapi sebagian harus nyolati supaya guling-gilingan janazatul muslim memang berhak disolati. Nah cara kula bukan sekedar disolati, biar kaifiyah pada jenazah ini langgeng, nggih mboten. Artinya masih wong fasik selama ini kaifiyahnya kan anut kita kan, nggih mboten. Dikafani, dipendem, disolati, diadani. Sekali orang soleh itu anti kabeh, suatu saat orang fasik akan menciptakan tradisinya sendiri. Selama ini masih bagus, orang tidak sholat pun kan matinya disolati. Kowe ora usah wong medhit. Kok enak nyolati wong fasik iku pangeran urusane pangeran. Sementing kita menciptakan tradisi wong mati itu ya tradisinya seperti ini. Kalau kita tidak ngambil tradisi itu, mereka akan menciptakan tradisinya sendiri. Terus misalnya terus nyanyi-nyanyi piye gitu. Lah iku sirine kenapa banyak orang alim sing bersinggungan be wong fasik. Itu sebenarnya niat mempertahankan syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sing hormat to be wong alim. Wong alim jangan kontroversi. Tapi kira roh hitung-hitungane. Icuk ngaji be kula tak omongno bolak-balik ben roh. Gak ngono ya repot. Jadi kita ini selalu menang. Kula bolak-balik nyontokno ngaji sore wae kula contohno. Nek iso kebenaran koyo mau nyembelih ayam pun. Nyembelih ayam udah di konsensus, nak marung kudu witik sing disembelih. Sampai Cina sing kafir wae, nak duwe warung kon nyembelih mudin mergo roh, nak ora sembelian itu ditolak secara konsensus. Akhirnya wong ra salat lah iku ya pitike disembelih. Paham ya? Paham sih kalau maksud. Lah ya wong ra salat kok wong ra ngergani pangeran, tapi nak untuk masalah pitik disembelih. Apa meneh nak di warung disembelih. Mergo nak gak disembelih ditolak secara konsensus. Jadi wong ra salat lah mbok tawani. Pak, iki pitik sembelian iki ora ke milih ndi? Ah milih sing ndi? Sembelih. Nah, kita ini masih mendingan menang satu skor kan? Ada tradisi Islam yang dibenarkan bahkan oleh orang fasik. Sekarang ada orang fasik mati asal Islam tuh. Terus ditanya, ini nanti dipendem ala kiai, sholat, adzan dan qomat apa ala wong fasik? Kok keluargane jawab sing fasik lah, keluargane fasik lah. Derek kiai mawon apa sih? Kadang tapi kiai ini sing medhit. Mau dongani mergo fasik, mau nyolati. Jadi urusane pangeran, disdukane suwe-suwe. Lan iki kula cerita, tapi aja kabeh. Dawuh Imam Nawawi ditauze wow Rasulullah piyambak ngajari separonan. Separuh sahabat dengan salat, separuh dijak napa? Kuntu. Tapi Nabi milih yang enggak salat. Yaitu tadi terus kiasnya nanti tokoh sentral ini sebaiknya tidak. Ya ono sing takok. Ya tapi jenengan kan tokoh sentral kok salat. Lah aku ora tau GR tokoh sentral. Nah, berarti sing ra salat mau sing do GR tokoh apa sentral. Akhirnya do melok. Mboten Gus kula ora tokoh melok. Kacau kan. Mergo sing ra oleh sing tokoh apa? Sentral. Jadi cara ning kene Mustofa ora usah melok salat. Mergo tokoh napa? Sentral. Jadi ora usah melok salat. Aku tokoh ora usah. Dieling-eling ya. Dadi wong kudu diperhitungan. Nggih, kok eling kadzalika kuntum mingko. Mbok kowe eling disi-disi. Kalau balik ini malah ya, jadi nak misalnya nyun sewu nong fasek ngameno anake, kok kiai diundang teko mawon. Piye-piye dengan Anda datang berarti Anda mempertahankan nikah ala syariat Islam. Kalau kita menolak berarti mereka akan mentradisikan tradisinya sendiri.
sendiri. Dan ini kalau nanti mayoritas, karena mayoritas wong kan fasik. Kalau ini menciptakan tradisi dan orang fasik itu mayoritas, ini akan terjadi tradisi apa? Mayoritas. Nanti Anda membenarkan kesulitan. Mumpung saiki wong fasik lah masih pakai tradisinya kiai dalam hal kawin, dalam hal nyembelih napa paham sih kalau maksudnya? Saya mulane adinu aklun wala dina liman la. Kudu wong diberi itu. Mulane Rasulullah itu diundang Abdul bin Ubay nggih. Ternyata rawuhe ndadekno simpatinya semua keluarga besar Abdul bin Ubay sampai ribuan orang menarik dari mental munafiknya mergo rawuhe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saiki wong ora niru Nabi. Wong nirune kotok-kotokan. Kebenaran harus dipertahankan. Kebenaran harus jelas. Ya jelas ra ono ilmune iku sing karuan niku. Wong kok tok odong ora diperhitungan. Iku tau ngaji tarikh ta ora. Wong iki gak tegas piye. Iku tegas salah iku. Ora parah. Ora ono to. Piye-piye kita nganut Nabi Muhammad. Ya Nabi Nuh niku mboten kita ikuti dalam konteks ini. Mergo Nabi Muhammad kena khitab anit tabi millata Ibrahim napa? Karena sampean tangklet podo-podo Nabi tidak bisa diikuti. Lah ada aturannya dalam syariat. Syariat Nabi Muhammad itu menasah syariat sebelumnya yang dinyatakan Nabi tidak boleh mengikuti. Banyak misalnya nyuwun sewu kados Nabi Yunus. Nabi Muhammad jelas dikandani pangeran fasbir li hukmi rabbika wala takun kasahibil hud. Mat kowe iku anut ning pangeran, sabar wala takun kasahibil hud. Aja geman kelakuanem kaya sahibil hud iku Nabi sinten? Yunus. Nabi kok mutung. Ya ono sing dikandani. Lah kiai saiki tukang mutung, nabi sene sapa saja. Cewa sithik mutung. Iku anut Nabi sapa? Nabi Yunus. Jadi kesampean anut gendirane Nabi Yunus. Mulane nek harus kudu ngalami duntal liwak barang. Nabi Yunus so metu lan aku. Bablas kok yakin aku yakin. Mulane ngaji, kandhane ora ngandel, ngono tekos-tekos piye, tekos. Paham ya, dadi kula suwun pokoke alaikum bil jamaah wa man sadda finnar. Pokoknya adat mayoritas yang sudah baik itu harus kita dukung. Meskipun kita sangat-sangat kecewa, kula nggih kecewa. Kula nate bar ngakatno santri niku bar ngakatno keluargane niku masyaallah. Sejan ngundang wis pokoke tontonan sing sangat-sangat serono. Aduh matene wong. Nah iki lho bareng akadno nggih mulai wis fair. Karena kalau ndak mulai kan enggak ada alasan nak takoki pangeran kok suwi nek mati tapi ya malah repot. Lah acarane cek akad nikah takoki makna pangeran ya mesti paham. Takoki kan demi mempertahankan kewajiban rupa-rupane akad secara syariat napa Islam. Lah nek isbar takoki ngono piye kan? Narukan ora mulai-mulai. Sego ngarep ora. Takoki pangeran, kan ora mulai-mulai. Lali Gusti kok. Lali nak mun wae mulai. Ya disepuro wong lali. Paham ya terus kula suwun nggih suwe napa nggih iling-iling kula niku syukur banget teng Indonesia, syukur san. Ngene ku wae. Wong wae sing Cina sing fasik wae nak nyembelih ayam ya disembelih. Wong sing ora salat lah nak mati kepengin nyun sewu ya disolati, ditusi. Sampai ora usah mangkel mbek jenazah wis ben iku urusane pangeran, tapi kita mempertahankan bahwa mayat itu diperlakukan seperti itu. Kalau semuanya tidak mau, nanti orang fasik akan menciptakan tradisinya sendiri. Dan orang fasik di dunia itu mayoritas, nanti tradisi ini pasti mayoritas. Lho enggak fasik ning ndi mayoritas. Wah nek ngono ngene kiai-kiai ra gelem kok anggere mati terus dipendhem ngono kesuwen. Lah nek ngono kabeh terus kowe piye lek dadani? Malah kangelan kan? Mana kalau fase kelas sholat kula agar kau lati, semua yang kula ikut. Terus wong ora tau sholat kok mbok sholat kan. Kira roh niate sholatku. Kadang kula ndongane ya Allah, hukumnya jenengan jelas bagi yang ra sholat guys. Nah iki sing jelas pisan wis tak dongakno ngono wae. Sementing aja bodoh nih kados Ki Bisri niku parah. Terus ana Cina seneng dekne. Bareng mati anake yo nyolati padahal mati napa kafir. Ya teko den, mbek sak santrine sholat asar, sholat isya. Ditakoki Cinane. Ji, biasanya nak sholat mau mati kok orang ini, iki paket khusus gitu. Jadi paket khusus, parah gitu. Mulai,
Ah piye jare pek toko sing apik nyolati kafir ra oleh salat zuhur jare. Kayak seni ya. Nyen iki Raden Asnawi Kudus riyen mboten ngoten ana Cina muangkel bedene gara-gara niku terus pernah buyut karo Raden Asnawi Kudus. Lalu dene ben ketok gobloke ketok ora makrifate niku. Gawe sugatan wong akeh di depan umum disuguhi babi napa asu. Masih badhe mangan di depan umum ditanya, diomongi, Pak Kiai tahu yang dimakan apa? Ya, yang dimakan Pak Kiai itu daging babi. Tujuannya Cina mau mempermalukan Ben Kiai Asnawi ku isin di depan umum. Kiai Asnawi Kiai alim. Alhamdulillah, Cik. Cara ra mbok bodoni ra tau rasane daging babi. Yo Cung yo. Dhe matur nuwun Cung. Nek gak kebodhon ra tau mangan rasane daging babi. Enak Cung yo halal bisa ra roh. Maksudnya enak Cung yo halal Cung yo ora roh. Kok apa lah Cina ne masane ape isin jebule. Mulane kiai sing ngalim terus tewenang ae to yo. Yo kecewa rasane wisen terus mlungker ta apa jebule. Ora astagfirullah blas niku. Masuk di alhamdulillah bodoni ora rasane mangan daging babi. Yo Cung yo enak Cung yo alhamdulillah teng halal jare. Ora roh jare. Mulai nih. Iya ora diisin tenaga. Sekena iki alim wis repot. Ane kula niku mengenang Ki alim niku nganti saniki niku Imam Nawawi, Syekh Nawawi Banten. Kula nate sinau khatam bolak-balik terus pas kula badhe haji niku kula sinau. Ya kula asline mbek ilmune rapati seneng, jujur rapati seneng. Dalam hal ini rapati seneng. Tapi kula nu cocok. Tapi ra bakal kula lakoni. Jadi Syekh Nawawi ku ngalami satu pertanyaan, kenapa sih kalau ulama itu ambek wong sugih kok sering moro ning wong sugih ning pejabat. Cek inane jenenge ulama. Sementara pejabat dan para penguasa jarang sowan nopo ulama. Yang tanya ini orang-orang khusyuk yang kurang ilmu. Maksudnya ulama kok gak idealis cara cangkem elek ngono. Jawabe Syekh Nawawi enak. Kira kenapa ulama antri ning wong sugih? Mergo ulama roh gunane duwe. Mbok terus ditasarufno sing apik. Lah kan apa? Tapi ki wong sugih kan gak gelem sowan ulama. Wong sugih ku bento ora ora gunane ilmu. Mulane jarang sowan ulama. Mana ana ulama nggo proposal ning kabupaten anggap bae ulama pinter. Paham nggih? Mergo ora gunane duwe. Lah bupatine jarang sowan ulama, bupati bento. Mergo ora roh intine ilmu. Aku ora cocok mbek ilmu iku. Tapi kula rada cocok nggo jawaban. Iku sejawabane Syekh Nawawi. Iya karepe, tapi kula rada cocok. Mulane misale Mustofa ngeten iki kok seneng rondo ayu. Rondone ra gelem berarti Mustofa roh gunane wong ayu. Wong ayu nek goblok ora roh gunane kiai, paham. Wong dirabi kiai kok gak gelem kan berarti goblok ora roh gunane. Nah, kiyaine roh gunane iku. Pikirane ape didakwahi terus dadi wong apik. Nurono wong apik. Dipahami dari Syekh Nawawi ini urian nanti ditangketi tiyang. Kena napa to ulama ra harga diri. Senengane kok sowan wong sugih sowan apa? Pejabat. Go ulama roh gunane duwe. Tapi wong sugih ora sowan kiai mergo ora roh gunane. Lah nek aja gedeng teman-teman mbek wong proposal mono wong pinter sing roh gunane duwe. Roh gunane sing kliru kan tasarufe. Ini urusane masing-masing. Tapi kula ora cocok mbek. Tapi kula nggih sebagai ulama kula sinau niku seneng. Jebule ana jawabane. Tapi kula ya ora cocok. Cara kon nglakoni mikir. Kula nganti saniki wis mboten. Wah sering wonten dokter spesialis ngaji teng kula, ada pejabat ngaji kula nggih sowan teng Narukan. Kula diundang mboten kula. Ketika dokter itu sowan saya sampai 3 kali, padahal dokter spesialis 4 kali saya datang. Ditakoki, "Gus, yang kemarin tak undang enggak datang ini kok malah datang sendiri?" Ketika Anda datang ke saya berkali-kali berarti Anda dokter yang sopan karena Anda datang ke ulama. Karena sudah 4 kali, 5 kali Anda sopan, saya juga sopan. Tapi kalau Anda tidak pernah datang, mentang-mentang kaya ngundang saya akan tidak datang sampai kiamat karena Anda sombong. Nah, ini kalau biasa dolan ibu bupati, nah, pisan bindo dolan, mungkin suatu saat sering nggih kula purun dolan. Nah, tapi nak kono ora tau gelem dolan kula ya nak mikir. Jadi orang tuh harus punya izzah. Ya tapi kowe nak di keramat tetep wong suwana ora wis ngalah wae. Ora wis ngalah wae.
Lah ora ono keramate kan ora bakal suwantenan ngono. Apalagi fungsi uang sudah jelas wis ngono ae. Jare Nawawi. Sampeyan ora percaya goleki ketika beliau menafsirkan itu. Amman huwa qanitun ana al-laili sajidau wa qa'imay yahdharul akhirata wa yarju rahmata rabbi terus kul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Itu di tafsir ayat itu beliau cerita kenapa para ulama kok ya'tuna abwabal muluk tapi al muluk la ya'tuna abwabal ulama. Qali'anal ulama ya'lamuna mana fi al mal karena ulama tahu fungsinya harta tapi muluk enggak tahu fungsinya. Ya subjektif ya jawaban itu ya sepihak tapi lumayan nggo obat-obat husnudzon nggo napa. Tapi saya seneng proposal kudu maturun mbak aku tak bela lumayan. Tapi kalau sakit bela teng mriki tok ngarepe pangeran mboten ngertos. Iku pun urusan masing-masing. Paham ya terus kula suwun pokoke kita iku anut Nabi Muhammad nggih. Nak Nabi Nuh niku dalam hal ini syariat ini mansukhoh nggih. Syariat ini napa? Mansukhoh. Karena Nabi Muhammad jelas tuh ketika Malakul Jibal mau menenggelamkan, mau menghancurkan kafir Quraisy, Nabi Muhammad ngendikan apa? Jangan. Ya napa? Jangan. Asawah inni arju ayyukhrijawah min aslabihim may ya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Karena saya berharap dari rahim mereka, dari aslab mereka, dari dzurriyyah mereka, turunan mereka lahir orang-orang sing nyembah pengira. Ya alhamdulillah sampai sekarang nyatanya orang Mekah sekarang mau Islam kabeh, Madinah Islam kabeh. Padahal sebagian turunan itu sobat jajar, sebagian besarnya. Turunan yang kafir ngoten iki. Nggih to, mayoritasnya kan. Ya tapi alhamdulillah saiki Islam kabeh. Maju baru kaya Kanjeng Nabi. Sane kados TPQ, TPA laris-laris. Lah umpama ana wong saleh tok ora beb. Wong ana sing anake mulai salam bapak iso jawab, kurang tahu salam. Ono sing bapake poso bari kesemper tak takoki kok kesemper ora tau poso Gus. Isin anakku poso baturi ora kulino. Allah karim wis macam-macam. Kadzabat adunil mursalin. Kadzabat gorono sapa adun sapa kaum al mursalin ing wong-wong sing diutus. Qala lakum akhum hudun ala tattaqun. Boyo takwa sira kabeh inilakum rasulun amin samisdan manane fattaqu wa atiiu wa ma asalukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Kaum Nabi Hud saiki iki dari Ahqaf nu Yaman ya terus sareane Nabi Hud setane iki teng pundi Yaman. Riyen jenenge Ad nggih jenenge napa Ad. Ketika dihancurkan jadi kota mati terus wong darani Khadra maut. Ketika ditempati para sayyid, para sadat, para tiyang-tiyang alim kados Sayyid Ahmad bin Isa, pokoknya Sayyid alim-alim terus tafaul darani Yaman. Mulai zaman Rasulullah nggih pun darani Yaman, nggih tafaul pokoknya Yaman niku artine tengen-tengen niku pokoke bangsa apik. Terus semenjak itu nama Hadramaut dihilangkan. Mergo Hadramaut itu kenangannya kan horor, kota mati. Hadramaut itu kota apa? Mati. Saniki dikholi Nabi Hud itu saniki dikholi. Jadi kholi Nabi Hud niku wulan Sa'ban. Nggih wulan napa? Sa'ban. Sa'ban itu cara Jawa ruwah. Ya ruwah niku gara-gara Nabi sinten Hud niku dikholi Sa'ban. Sa'ban basa Jawane ruwah. Wali Songo niku rata-rata turunan saking Yaman. Mulane nak kirim donga niku ruwah. Terus dikaitkan ruwah saka kata roh. Mergo dibarengno kholi Nabi sinten? Hud. Mulane iki kudu bangga nak ruwahan. Mergo mbam dipadakno Nabi. Ngono kok ora paham. Kabeh sepakat, ahli sejarah sepakat kenapa kok milih ruwah mergo kholi Nabi Hud niku Sa'ban. Sa'ban basa Jawane ruwah. Terus wali-wali Songo terus pokoke nak kirim donga dibarengno napa? Ruwah, jenenge ruwahan, maksudnya terkait alam roh. Ini ngoten tok ceritane. Ora usah berdebat. Tok ta ora? Yo cek dhewe ngono tok ta. Lah mari sing dikirimi ora tanda tangan bukti menerima. Ora ono bare nah debatmu. Terus sing dikirimi terus telah menerima tanda tangan kantor pose jelas kan. Atau misalnya dikirimi ke SMS terus ono jawaban balik padha ora roe. Padha ora roe somben cocokan anak ning mati wis. Tapi nak donga ni musmale. Jangan kira khilaf ini itu masuk di doa ndak. Saya pastikan ndak. Jadi Wahabi itu hanya menentang tradisi tertentu dengan makna tertentu. Misalnya disebut 7 dino, 40 dino.
Tapi kalau tradisi mayit itu dapat doanya orang hidup itu disepakati semua ulama di seluruh dunia. Tak ulang lagi, kalau mayit menerima doanya orang hidup itu disepakati ulama seluruh dunia. Karena itu binasil hadis. Ini awaladin solihin ya. Cuma kalau kaifiyah dengan cara tertentu itu kita beda, mereka beda. Itu lana amaluna walakum amal. Lah anak-anak sekarang tuh tidak tahu, dikira khilafnya tuh sampai menyentuh donga tok ta ora iku geblek ora ono khilaf ngono iku. Kabeh sepakat nak donga iku penting. Mergo binasil hadis dan orang Wahabi itu paling tunduk kalau sama napa? Hadis. Wong hadis jelas awaladin sholihin ya Tuhan. Cuma kaifiyahnya kita bisa beda. Nah kaifiyah benten-benten nek Kang. Mung kula nate diundang tiyang ora kajar terus kula nate diundang wong sugih tapi ra kiai. Gus mangke rawuh dengan kula. Acara apa? Selamatan, Gus. Ya rada cangkeme elek. Lah kenapa ada selamatan? Ora kiai lho, Gus. Kiai ngono tak arani khol. Lah wong biasa muni khol diguyu wong ngono, selamatan. Oh, cangkemmu. Selamatan jare. Muga kula kiai Gus tak arani khol. Muni khol diguyu wong akeh. Selamatan jare. Wis tak uni-unimu. Parah. Tapi kalau seneng mbek cangkem-cangkem elek ben wong iku napa nggih mari cerdas to mari cerdas. Jadi tak baleni malih. Ndak ada khilafnya ulama tentang doa. Nak kaifiyah iya. Tapi doa ndak binasul Quran. Nabi Ibrahim ngidungakno Rabbi firli wali walidayya wali man takhala baitiya mu'mina walil mu'minina wal mu'minat. Nabi Nuh, Nabi Ibrahim kabeh ndongakno wong mati. Lho nggih to masih tiyang sedanten masih teng Mekah Arab Saudi ndongakno wong mati iki biasa. Sampeyan delok teng Quran Arab Saudi iki ndongakno wali jamil muslimin al muslimat al ahya'i minhum wal amwat itu artinya apa nek ora wong mati? Memang sama apa artinya wal amwat? Mulane ana debat, doa itu sampai mayit ndak sing debat mahasiswa padha ora ro iku piye karepe debat itu. Lah anak kaifiyah iku sakhila. Nggih kaifiyah. Paham ya? Mulane kula nate maca, kula nate crita ke Sayyid Zaini Dahlan niku sing aran gurune sing aran ya Anatul Talibin. Ya Sayyid Zaini Dahlan niku gurune sing aran Anatul Talibin. Anatul Talibin Syarif Fathul Mu'in dikarang Sayyid Abi Bakar Sato. Sayyid Abi Bakar Sato niku alim-alime tiyang Mekah riyen taun 1200-an niku lah mun 1000 pinten. Sayyid Abi Bakar Sato niki sing roh to ganjaran sing ngarang kitab napa ya Anatul Talibin fi khalli al-Fatih Fathul Mu'in. Sayyid Abi Bakar Sato ini di guru alim alama jenenge Sayyid Zaini Dahlan. Sing aran Mutamimah, sing aran Sarai napa? Jurumi. Dan iku cerita aku iku percaya dungane mayit ya wis iman, tapi percayaku jog mukasyafah. Ini ku dekne ngipi mayit teng kuburan niku nak ana kiriman donga umum rebutan. Kecuali wong sitok. Kan mesti ana donga umum ke Mekah, ke Madinah. Jangan kira Mekah Madinah ada dongakan kita, dongan Allah ya minhum bau napa? Walamba. Nah, kiai mriki tahlilan kan malah jas meneh. Aina makanum masyariqil ardi wa magharibiha barriha bakhtiha. Wa nak donga cek wetan, cek kulon, cek mati ning darat, cek ning laut kabeh ditungakno. Cara ora bahasa Arab udara tambah udara. Tapi kan mikir opo bahasa Arab gitu. Dan mikir barang dadi wis pokoke apa min masarikil ardi ila maghribi apa maghribian mriki ila apa wa ila anteng daerah mereka wa maghribi mriki ila min masarikil ardi ila apa wa kan kena motor ila ya ila apa wa ono sing wa ono sing ila kadang iki konsensusnya ila ta wa padha wa wae lah nek cara mesine cara teori bener wae tapi ora roh min masarikil ardi ila maghribi barriha Baharia ayo namakan wis kok ning ndi wae. Sajane ana neh sekarang ana mati teng darat. Tapi kan akhirnya ceblok ning bumi padha wae. Lah bumi kemungkinan ning laut, tetep wae mau laut ambek bumi. Lha iku rebutan. Niki cerita ben sampean sayang mbek kula. Ora rebutan kecuali wong sitok. Wong sitok iku ora tau rebutan. Ditakoki mbek Sayyid Zaini. Lho, Pak, kok mboten nderek rebutan? Mboten kula niku untuk kiriman permanen keng anakku. Anak kula niku bakul sayur. Jenenge niki teng pasar niki. Niku anggere badhe kerja macakno Yasin kula.
Ketika saya Zaini Dahlan, saya Zaini cerita seorang ulama. Di Parani itu tenan bahwa nama orang itu memang ada. Anak itu memang ada betul masih hidup. Berarti ngipine aku gak ngipi kok setan. Orang itu ada betul. Anaknya misalnya jenenge Rugen ono tenan, Cakriting ono tenan pojok pasar apa. Ono tenan maksudnya. Ya bakul iku tenan. Bakul sayur tenan. Ya sudah begitu ditakoki, apa kowe jenenge Rugen nggih. Nak bar kerja macam Yasin nggih. Jadi cerita yang di mayat tadi, yang di mimpi itu benar semua. Suatu saat gang beberapa tahun ulama tadi mimpi, cah iku melok rebutan. Wong sepuh wong melok rebutan. Ditakoki. Mbah, lha saniki kok rebutan riyen mboten. Niku, Dek sing ngirimi kula pun mboten enten, pun mati. Ditakoki nek orang pasar nek takoki, tiang niku mboten timun mati niku. Nah terus ngirimi sapa ora roh wong loro aku ya ora tau takok. Nah intinya doa ke mayit itu sampai sebenarnya dengan ijma'nya ulama. Plus ada pembuktian mukasyafah ulama tertentu. Lah yang khilaf tuh kaifiyah. Lah saiki wong do bento, debat itu perkara donga tok ta ora iku ora tau diperdebatkan ulama mulai dulu sampai sekarang. Antar ulama itu udah ada yang apa? Debat. Sampeyan delok. Ayo wong Wahabi aku sering maca kitab Parana Wahabi. Nak nyebut gurune ya rahimahullah. Lah artine apa jajal? Gak manani ayo. Muga-muga diwelasi. Sing didongakno mati ta urip. Jare sapa? Senengane kok debat ana wong sing ora ahlul ilm. Ayo saiki karangane Wahabi kabeh nak nyebut gurune rahimahullah atau ghafarallahu lah. Niku donga ta misoi. Lah soal kaifiyah kita bisa beda. Mereka anti dengan cara kita. Kita pun anti dengan cara mereka. Lah sing ra di kegiatan ke antian iku dadi debat terbuka. Wis ngono ae gampang. Lah sing di kegiatan mulang kados kula males debat. Kula sering tamoni tamu. Gus, bekal Gus. Lah apa? Badhe debat. Aku mau ilmu debat-debatan. Paham ya, jadi nak ndongakno wong mati iku jelas ya Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Kabeh wong apik ndonga walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ampuni kita dan saudara kita yang telah mendahului kita. Jadi nak ndonga kabeh mujma' alaih to. Mulane bapakmu rebutan ta ora ya ora ro. Potongane ya rebutan. Engko amen golek dhuwit ora tau mbok kirim itu. Aku yakin bapakmu rebutan. Oh iku nak masari ki late jumlahe jutaan paling bapakmu untuk warning sitok. Wah, jelas iku paling untuk tempe sitok lah. Lha donga nang masari ki arti ila mau bariha bakhriha. Masane sing ndonga iku wong 100, sing dikirimi wong 1 juta. 100 dibagi 1 juta min piro? Jadi bagiannya kan suwi banget. Nah tapi nak anak ngirimi wong tua kan spesial. Mergo ora melok napa? Umum, gak melok napa? Mane kula suwun nggih pokoke kowe kudu iman iku piye-piye dawuhe Nabi. Nak donga iku mesti tok awaladin sholihin sing yat. Jadi nak donga niku mboten nate dikhilafkan. Lah wong saiki ngiranya orang menentang 7 dina 40 dina itu juga menentang sampai doanya apaan? Ya, itu salah kaprah. Kalau doa itu mujma'. Alisi mujma' doa sama sedekah sama haji. Ora biasa maca kitab kata, nggih, sedekah, haji, doa. Sebab itu ulama ijma' wong nek wis mati iku sah di haji amanat. Mergo niku langsung dawuh Nabi. An-namra'atan min khosam, ada perempuan dari khosam wong ayu banget. Takok. Niku masyhur jeneng ayune bareng. Nabi ku rilak. Nabi ini pas teng haji niku goncekno Fadl bin Abbas ganteng, adike Abdul bin Abbas ganteng. Ponakane Nabi kan berarti Muhammad bin Abdul bin Abdul Muthalib. Fadl bin Abbas bin Abdul. Nabi ki seneng goncekno cah cilik, cek ganteng. Bocah Khosam niku kena cah ayu amen delok Fadl. Fadl delok cah wedok Khosam. Dadi takok tapi mbek delok-delokan. Tapi gayane takok Nabi, ya takok Nabi tenan. Masyhur. Takok. Enggak, artinya saya ngaji begini ben sampean roh bahwa dalam kehidupan Nabi itu ya ada basaria. Bukan segalanya steril gitu. Ya Rasulullah, ibu saya itu meninggal sehingga ada ikut haji saya sekarang. Tapi saya tahu betul andai kan dia masih hidup pasti ikut haji
sekarang bersama saya, apa saya perlu menghajikan dia? Terus Nabi sedurunge jawab, sirai Fadl itu di paling Dol, joblengaan coba pokoknya Fadl itu di loro. Mergo Fadl ora urusan pertanyaane wae dene di urusan dhewe, Pak. Gak bersamaan roh kehidupan Nabi itu ya biasa, maksudnya terus steril, ditertibkan. Lanang wedok satir ya ora. Ya biasa wae itu ben sampean roh basariah. Ya biasa do takok. Sampeyan saiki takok wong haji. Salat sing lanang wedok kumpul malah nang masjid to. Masjid haram. Ngarep kula nu sujud wong wedok, pikire wong wedok. Sampai jamaah sing khusuk ngono nangis, Gus kula nembe niki salat pikire wong wedok saurip-urip. Malah pas teng Mekah. Saurip-urip nang omah salat nganggo satir malah pas nang Mekah. Jeje. Ya Rasulullah, ibu saya itu udah ikut haji sekarang karena meninggal. Andai kan masih hidup pasti haji. Apa saya perlu menghajikan dia? Terus Nabi jawab, kalau ibu kamu punya hutang, apa kamu menyauri, membayar? Iya, fadinullah ahaqqu bil qada. Kalau gitu utang be Allah ya wajib di. Lane kabeh ulama berpendapat haji ku minangka utange tiyang sing zaman hidup sempat mampu. Saya ulang lagi, haji itu menjadi kewajiban orang yang zaman hidup sempat mampu. Iku wajib. Nah tapi pertanyaan ulama, saiki misalnya bapak Ruhin zaman urip iku melarat. Terus diterusno anak melarat, toto sugih kan maksudnya misalnya ya. Iku apa wajib? Niabah zaman bapak era wajib mergo sampai mati melarat. Iku ulama khilaf ono sing darani wajib mergo saiki Ruhin mampu, ono sing darani ora. Lah tapi cah saiki do kurang ajar, santri-santri saiki kurang ajar. Angger mboke tuwa iku do ora dijak kaji. Mergo ben mati wae Gus, engko mbok 10 juta. Tak urip 40 ya kurang ajar meneh malah. Dadi nek wong wis tuwa iku ora dijak kaji. Perkarane nek mati kan mau kaji amanat piro? Pinten? 7,5. Ya Allah 7,5 anak urip. 40 kan? Yo. Oh, sing kurang ajar. Wis tuwa Gus, sampeyan kajine amanat. Lah piye saiki kena nganggo penderek. Oh, cukup larang itu. Parah saiki. Sajane teng fikih niku mbok teng Jawa dereng mlampah. Sajane wonten haji makdum. Haji makdum ngeten iki, tiange jek urip tapi sudah lemah. Lemah dan permanen. Itu sebetulnya zaman hidup sudah boleh digantikan. Tapi teng Jawa dereng mlampah. Sing mlampah niku amanat wae senengane. Jadi haji ini ajane sakit makdum. Makdum itu orang yang sakit permanen, dia masih hidup. Terus diwakilkan. Nah, cara kula seneng ngoten, piye-piye wong sing wonge iku seneng ngoten kan urip. Ya terus nanti enggak apa-apa kalau mau dipanggil Pak Haji enggak apa-apa setelah apa? Digantikan, setelah diwakili. Tapi teng Indonesia mboten mlampah nggih. Sing mlampah niku mati nggih. Nak mati jalan, napa wonten sing mriki? Misale tiyang stroke, napa tiyang jadi eling-eling donga, sedekah, haji. Itu sampai mati. Terus kalau kewajiban utang, tapi kalau utang kan gak urusan sampai ora, itu malah kok mayit ngirimi sing urip nak niku malah mayite sing kasus. Lah nak utang gak sing kasus mayit to, misale Ruhin mati ninggal utang, berarti Ruhin ngirim ning anake masalah kan. Nah iku ora sing urip kirim wong mati, tapi nek iku sing mati. Lah ya ninggal utang gak berarti mayit ngirimi masalah. Sing urip Pak, mulane ana sing protes aku. Gus jarene utang mayit yo disiksa. Lah tapi ora urusan wong urip ngirimi wong mati, nek utang iku sing mati malah ngirimi sing urip. Paham ya? Jadi wau sing mboten khilaf doa, haji, sedekah. Mulane ketikane Imam Nawawi teng Syarah Muslim walaisa fis sedaqati khilafun. Kalau sedekah itu enggak ada napa khilaf. Mulane kata riyen sahabat sapa sedekah tengene kancane bapak. Ngendikane Nabi kan api-api kaapian iku kowe nyambung kancane bapak. Terus disedekahi. Mulane Rasulullah niku anggere ana sing terkait Sayyidah Khadijah disedekahi. Jarene mengenang Sayyidah sinten? Khadijah. Dadi nek sedekah anil mayit itu angsal. Ya jelas ya idza mata ibnu adam in qata amalhu illa min salasin sedaqatin jariyah. Terus napa awil min yuntafa'u bi awaladin sholihin ya.
Jadi paham gitu terus sampean ora usah terjebak khilaf-khilaf. Nah, kaifiyah nggih. Kaifiyah itu macam-macam. Sing seneng pitung dina ya golek dalil nganti entek ngamek, sing gedeng nganti mandak-mandakno tradisi Buddha Hindu masuk. Sing seneng ya nganti golek hadis maudhu, sing gedeng wong Islam mau dipadano Hindu ambek Buddha, padha dene. Sing kan berlebihan to nggih. Sing sitoke berlebihan nganti golek hadis padahal ra ono, digolek-golekno. Sing gedeng madakno wong Islam padakno wong apa? Padha nemene lha iya. Mbok ya biasa ae. Tinggal ngaji jalanan nak ber. Apa dengar. Cerita Nabi Nuh, Nabi. Atabnuna ana to bangun sira kabeh bikuliriin. Eling-eling ya terus Nabi Hud niku tiyang Yaman, riyen namine Khadra. Mau. Lha iku dikholi Sakban bahasane niku ruwah. Terus wong Jawa nganggo adat napa? Ruwahan, mergo Islam Indonesia saking pundi? Yaman. Jadi Islam Indonesia boten kaya Arab Saudi saking pundi? Yaman. Nah sing Aceh saking Gujarat, saking India. Nah sing teng Jawa niku saking pundi? Yaman. Ki rata-rata niku turunane Abdurrahman Basaiban Yaman. Terus biar rata-rata turunan Yaman. Ora usah takok, ya mikir di pojok wis. Pokoke ngono. Atabnuna ana to bangun sira kabeh bikulriin ing saben-saben panggonan sing dhuwur. Makane tegese panggonan murtafiin kang dhuwur. Kowe gawe ayatan ing simbol utawa gendera, pokoke simbol. Binaan tegese bangunan sing dhuwur alaman khali dadi napa simbol utawa dadi alamat menara lil marati gedhe sing liwat. Pokoke ayatan temen iki menara. Dadi wong Yaman ku mlete-mlete, nak gawe omah dhuwur-dhuwur terus ana genderane. Ben go simbol kasta sosiale nak dhuwur. Lil marati kedhe sing liwat. Terus bareng ngono tak batuna kaling lecehno sira kabeh. Dadi bangunane dhuwur, tujuane go nyuwit-nyuwit nak wong sing liwat. He kere liwat gak kurang ajar. Kere liwat ngono iki kurang ajar tenan. Sing wong sugih dhisik ku nak gak ngenyek wong cilik gak lega. Mulane jeng ben wong larat-larat di swarga dikai pintu kon ngenyek wong sing neraka. Tapi gak usah ceblok, Pak. Sekali ceblok masalah. Dadi ngeten lho nggih. Tradisine wong mulai dhisik nek gak ngenyek gak lega. Dadi wong Yaman niku wong Hadramaut lah. Damel omah dhuwur. Engko orang-orang yang kastanya rendah iku didoni dinyek kon dhuwur. Zaman Nabi nggih sama seperti itu. Mulane disebut wa idza marru bihim yataqamasun. Wa idza qalabu ila alihim qalabu fakihin. Digo nyanyi. Mulane Allah niku dereng marem nglebokno wong mukmin teng swarga sedurunge wong mukmin iki dimlakok-mlakokno ning neraka. Duka dakok lift duka napa kok aja kecemplung nggih syaraté nggih. Lah niku perkarane diken ngenyek tiang-tiang sing nate ngenyek. Mulane fal yaumal ladzina amanu minal kufari yathakun. Alal araiki yang dulu. Terus hal suwibal kufaru makanu ya fa'al. Dadi jeng ben tiang-tiang mukmin sing mlebu swarga dikeki kursi ditakok teras swarga. Dikai terowongan khusus sing ngerti wong kafir sing nate ngenyek. Terus sing ngenyek iki yo dengar. Lah akhirnya terus nyanyian mau. Jadi intinya Allah maklumi dendam. Kowe mlebu swarga wae kok dikai apa? Dendam wis ngono wae kok angel temen ngarteno. Mergo wong nek dendam yo ora lega tenan. Berarti dendam yo oleh, tapi kok ning akhirat ae aja saiki. Mulane disebut fal yaumal ladzina amanu napa? Minal kufari napa yathakun. Saiki wong-wong iman ning dhuwur kursi permadani yathakun melecehkan wong kafir. Mergo zaman ning donya wa idza marru bihim yatakhamazu. Nek wong kafir liwat mesti ngenyek wong Islam. Wa idza qalabu ila ahlim qalabu fakih. Wa idza ra'awhum qalu innaha ula'i napa. Nah tiang Yaman ki sami. Ata benu nabiku liriin ayatan tak basun. Kowe ngenyek biman kelan wong yamru kang liwatan sapa man bikum lan sira kabeh. Watas koruna nang lecehno sira kabeh minhum saking man yamur. Dadi ana wong liwat tuh dinyek. He kere liwat, elek liwat. Gak kurang ajar tapi. Lah orang-orang kere iki nak sampean bu swarga dikeki hak ngenyek. Lah saiki kadang masalah, kadang sing kere lah ora mlebu napa swarga. Lah iku masalah ora iso nyek-nyekan kowe. Mulane wong melarat kudu mlebu swarga, dadi dendame terpenuhi sampean ora wis repot ya. Nggih mlebu swarga kowe ben iso napa? Ngenyek. Itu lega, gak ngono wis repot ya. Jebule padha mlebu neraka. Wah, repot. Repot. Ini wis. Wal jumlah tu te jumlah halun hal min domiri tabnuna sange domiri lafat tabnuna. Pancen nyanyiane ku penting. Terus kula nate maca teng kene Quran niku. Tiyang saleh niku dikai pintu khusus
goleki kancane mitra dagang zaman ning donya. Jadi dia punya teman dagang akrab. Secara muamalah duniawi bagus, ini muslim, ini non muslim. Setiap kali habis dagang itu sering berdebat, agama kamu yang benar apa agama saya yang benar. Walhasil ketika dia mati, yang soleh tadi mati, si non muslim juga mati. Itu nanti yang orang mukmin soleh tadi tetap diberi hak melihat ini. Ya diberi hak ngumpat-ngumpat. Mulane disebut qala itu minhum inni kanali qarin yaqulu inna kalamnal musaddiqin idza mitna wa kunna turaba wa idza mana inna lamadinun qala hal antum muttaliun terus fatala afaraahu fi sawa'il jahim qala tawu in kita la turdin walau la ni'matu rabbi la kuntu minal muhdharin terus jare wong Islam afama nahnu bimayitin illa mautatunal ula wa ma nahnu bimu'adzabin. Jadi ketika dikai terowongan itu kancane sing muslim zaman mitra ning donya mau ngomong mbek sing kafir, "Hei kancaku, celek. Kowe dhisik meh wae ngrayu aku dadi kafir. Meh wae ingkit talaturdin, hampir saja Anda menjadikan saya kafir. Walau la ni'matu rabbi lakuntu minal mukhdorin. Andai kan ndak ada nikmat Allah, aku yo mlebu neraka koyo kowe. Iki lho jarimu aku nak mati. Terus dadi lemah ra ono hisab. Saiki delok, kowe nyatane dihisab mlebu neraka, aku mlebu swarga." Terus wong-wong mukmin mulai bangga. Delok matiku mau pisan tok ge mau. Saiki aku wis ning swarga. Mau dadi wong nek ora ngumpat ora lega. Lah klirune wong saiki ngumpat ku ning donya. Lah iku kliru, ngumpat ku sok mbek. Lan kowe saiki misale ra presiden ora menteri apa gak apa-apa. Kowe sok ben ngumpat. Saiki raja aku ning swarga. Jebule padha ora ning swarga. Iku perkarane padha. Masalah kan. Kere kok berlanjut. Kere itu berakhir sausé mati ning akhirat pun benten kelas jadi wong ngumpat dikei hak. Nak kula ketoke milih mboten, kuwatir kecemplung kula nek ada terus kula niki semenjak takoki, "Hak ngumpat gak?" Mboten Gusti teng mriki mawon. Karena logikanya ngumpat kan ditubir surga kan. Di ujung neraka. Yo mlakune keseret sithik wis. Semangat maki-maki kepleset malah repot. Alarsi ke cara kules. Seneng pun Gusti pun. Ya sono wakile cukup maksudnya mau deh sing ana sing makili mau. Yen wong kafir kurang ajar ten. Wong kafir sombong nganti tok neraka. Tidak critani iki. Niki sing binasil Quran. Jeng ben Abu Jahal Abu Lahab pas mlebu neraka iku cek takok ngene. Gak kurang ajar. Aku ora roh Bilal, ora roh Ammar, ora roh Suhaib. Mangune ning ndi yo, Dik? Dadi saking kurang ajar wis neraka iku cek kok wong ngono-ngono iku kudune luwih neraka timbang aku. Attakhadnahum sikhriyan amzaqat anhumul absar. Dadi dene cek golek. Mereka itu ning neraka ta ora? Terus ditomongi mbek kanca-kancane. Ora Bilal kabeh ning swarga. Ora aku ora roh perkarane ora delok, asline padha ning kene gak kurang ajar tapi. Dadi pancen Allah akhire duka. Allah duka terus Bilal terus ditekakno mbok nganggo lift ora roh aku pokoke teknise iku urusane pangeran ndak. Mulane Bilal iku cara ora ya kaya Bilal lah sing jelas kan gak mungkin contone Rohen wae Bilal lah misalnya. Akhire Bilal ditekakno mbek pangeran liwat fasilitas khusus. Ya mau nganggo keren pokoke fasilitas keren iso ceblok ya pokoke fasilitas khusus. Nggo buktekno nak dekne bener-bener ning swarga. Akhire Bilal ndek hak ngumpat-ngumpat mau fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhak. Alal araiki yang jur. Arok iku kan sofa. Kan gak mungkin nak sofa biasa iso digonen rokok kobong pisan kan. Jadi pokoknya anggap tadi pancen diberi ha. Mergo wong kafir kurang ajar kok iso mlebu rokok cek. Attakhadnahum sikhriyan amzaghat anhumul absar. Inna dzalika la haqqun takhasumu ahlin wong kafir cek sombong. Termasuk kesombongane wong kafir meneh cuma ini barokah, sombong yang barokah. Wong fasik Islam lak sampeyan mlebu neraka. Kok balene malih wong fasik Islam lak sampeyan mlebu neraka. Pas ceblok-blok iku jejer wong kafir. Ya dinyek. Ma'afna ankum imanukum. Gunane apa kowe mukmin? Ternyata sama-sama di neraka. Lha terus apa tersinggung? Ora iso. Wong mukmin beda mbek wong kafir. Terus wong mukmin diangkat pangeran mlebu swarga. Lha iku terus dadi asbabun nuzul rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Ada saat di mana orang kafir itu getun kok ora dadi Islam. Perkarane wong Islam mau akhire ditarik gara-gara diprovokasi tiyang nopo? Kafir.
Ane kalau nyuwun jenengan mlebu neraka jejer wong kafir. Nak nganti ora ana sing ngumpat-ngumpat niku ora ana sing tersinggung. Kok apa paling tersinggung nak wong mukmin diumpat wong kafir. Ada roke ceplok jejer Mustofa wah repot. Sekarang ora ana sing ngumpat. Nek ana sing ngumpat iku terus Allah tersinggung. Gak iso wong mukmin tetep beda mek wong apa? Kafir. Itu disebut wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kamang kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmati. Demi keagunganku ora bakal wong mukmin tak padakno wong kafir. Terus pas diangkat pangeran terus Allah dawuh napa rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Di saat itu wong kafir pun berharap dadi wong napa muslim. Semulane sampean lunga wae sampean niku nak mlebu neraka aja suwe-suwe sono wong kafir ngumpat. Sebelum wong kafir itu malah jagungan mbek kowe. Wah. Kadane ngenyek lah, kurang ngenyek-ngenyek piye. Nganti ngenyek. Agak-agak ngenyek yakin tak jamin ngenyek lah wis dinas pangeran. Engko mesti ngenyek. Cuma cepet ta ora. Kon cepet kok nang nyemek nang wis. Dadi nek ngenyek apa tersinggung. Ya mulane iman itu penting guys. Wah iman guys, iman guys. Wah barokah iman ora ana wong iman abadi teng napa neraka. Tabatsu nabi ma yamurru bikum wa taskhuruna wal jumlatu khalim min dzat wa tatakhiduna lan ngalap sira kabeh. Masoni aing pira-pira napa dalan air lil mak banyu pira-pira terowongan lil mak tahtal ardi ana ngisore bumi. Kowe iku nyiapno iku mola alakum menawa sira kabeh ka anakum takhluduna langgeng sira kabeh. Kowe kabeh persiapno nyangka nak uripku selawase-lawas. Via ing dalam bumi la tamutu na ora mati sira kabeh. Wa idza batastum nalikane jotosi sira kabeh bidurbin kan mukul auqaten to mateni batastum mongko jotos sira kabeh jabarina khali sombong kabeh min ghairi rafaten kan tanpa sifat kasih sayang. Dadi senengane ngenyek wong cilik ngidoni bariku budak-budake dijotosi digo bal-balan wis kunane kuno wong sombong tradisine nyepelekno wong cilik. Senengane jotosi wong. Mulane aja jogeman jotosi wong keseringan kowe nek iso aja lah. Wes sombong ngene. Wa idza batastum napa jabari. Fataku mongko wedya sira kabeh apa ing apa fidzalika ing dalem kono-kono perilaku kabeh fidzalikal amal wa atiu lan to atau sira kabeh ning ingsun. Fima ing dalam perkara amartu kang perintah ingsun kum sira kabeh bi iklan wa. Wa taqulan wedya sira kabeh alladzi ing dat amat kang paring sapa ladi kum sira kabeh an amat sing paring sapa Allah alaikum ing atas sira kabeh bima iklan perkara. Tak lamuna kang wis ngerti sira kabeh. Rupane amat kum paring sapa kum sira kabeh bi anamen iklan pira-pira kewan raja kaya. Wa banina lan kowe diparingi pira-pira anak wa jannatin pira-pira perkebunan basati nanti pira-pira perkebunan. Wa uyunan pira-pira mata air anharin tegese pira-pira sungai. Inni akhafu alaikum. Kan arah takwa iku inni. Saat temen ingsun akhafu katir ingsun alaikum ngatasi sira kabeh adzab yaumin ing siksane dina azimin kang agung kang dahsyat fid dunya wal akhirah. Ing dalam dunya lan akhiratin asaitu muni lamun maksiati sira kabeh ingsun. Kalau padha jawab sapa kaum Nabi Ad. Wong Ad wong jawab utawa jawab sapa Ad. Kaum Nabi sinten Hud ngandani barang sawa unung padha uga ale nek ngatasi kita mustawin tegese padha indana apa awata ento ngandani sira anen kandhani padha kandhane ora padha wae kowe ngomong apa wae dadi kandhani ora jadi kowe ngomong apa wae ora penting kabeh omongan mustawin ku padha indana lha mulane Nabi Hud ngeten iki sampeyan nek ning swarga kudu mlaku-mlaku mboten ngoten gak lega dene wong nang dikandhani suwe-suwe nang sawaun alena awata alam takum. Jadi Nabi Hud sampeyan ning swarga kudu dikeki ikrin khusus kudu ngomong, bener di kowe mbek aku kudu. Gak ngono ora lega ning swarga. Paham nggih? Ya sampeyan wis tau dinyek wong ora? Wis dinyek nggih, jumben cocokan kudu mbok wales teng swarga. Aja malah ketemu sing nyek padha-padha neraka. Wah, repot to. Sawa nu padha uga alena ing atase kita mustawan tegese padha indana anu sani kita apa awata ento ngandani kita ngandani panjenengan amlam takun ora ana sira menal waidina iku setengah sange sing cek mbok kandhani ora padha wae aslan babar pisan elanar awi tegese ora bakal mendo kita liwak dika mok krana nasihat sira in hadza illa